Mas sikir gini beneran kacau oleh melaku gini mas awake dhewe iki adoh saka sadar dudos karo Bapak Sumitra Niki leres menika Bapak. kudu hati-hati nadyan sing digawa iki ming barang kaya ngene iki ana filosofine. Dadi ana werdine supaya engko sowan nggone daleme Pak Erwin terus diterangke apa to isine kabeh iki. Oke, keselamatan iki awake dhewe sing nanggung ya. Oke. Dadi sing hati-hati yen ana apa-apa kudu tanggung jawab ya. Lah engko pamane awake dhewe mlaku alon-alonan terus kuwi yen iso dijogo karo kanca-kanca kabeh aja nganti di jarah layah karo wong liya. Niki leres. Yo, aku ya alon-alon yo. Mlaku kene awake dhewe kuwi pikulane juga yo. Yo. Nah. Hati-hati mas, ya. Walah, udah sesakep lo kabeh lho. Kowe iki jane wong ora benah piye to? Aku enak-enak mlaku karo adikku. Ora ngerti sangan paran kok lha kok mbok antem kok mburi. Maksudmu apa kowe kabeh? Jaluk bodomu. Iya kok wong bodo lek golek rekor sama dijaluk. Lah wong begal ki ra ngene iki to. Lho, oh gaweanmu begal. Bodohnya oke. Kayak bodohnya oke. Oh. Lah kowe iki lho, wong wis ora ndek donggo kaya ngono wis arepe apa kepengin tak tau Ora. Wis sampun ampun. Wis kalah. Katokmu bedah. Duit katokmu bedah. Cilaka wis. Oh, arep geluto kalah. Katok aku bedah. Saiki aku tak takon karo sampean wong telu. Aku mlaku enak-enak sampai nakem nang dalan. Jebulane sampean ki begal. Begal. Pengen tak nggo ngoni anak bojoku, tak nggo main tak. Oh, Nangis bojo anakku, weneh. iki wong telu kabeh iki ya duwe anak bojo. Duwe. Dadi begal nggo ngene anak bojo. Iya. Kowe jane begal mbok yo mripate ndelok. Heh. Yen ora ngerti mripate matane ndelok. Lah terus bahasane apa yang moto iki? Pandanganmu, pasuryanmu. Wah, begal kono pas. Begal ya pantes ya matamu. Kayak iki, delok kene rada maju. Nah, kayen mbok begal wong telu. Mbok ngingoni anak bojomu kira-kira apa cukup seminggu? Hah? Nah, didelok. Ah. Apa isine kono? Loh, kok piye to? Pot iki. Piye? Angel. Lut nganti babak bundas karo kerja. Lah saiki apa sing mbok delok sing ndi? Coba Ji. Ora lho ta. Gelut nganti mati-matian kapok bedak.
budaya sing abrak kaya ngene iki akeh. Lah terus nek ngene iki apa iki apa? Wah, mau tak onekke motone ra ndelok saiki ra genah. Lho, Iki genah janur ngono lho. ngene kan. Iya. Nek ora genah, saiki yo penyakit beras kabeh kok ora genah piye to? Iki janur. Janur. Lah janur iki arep digawe ning nggon desa iki wis akeh lho. Arep go ngopo? Arep apa dipangan ora enak. Aduh, Mulai ngomong karo ora sekolah iki repot aku. belas entene. Belas. Janur sing tak gawa Iya. iki kiriman filosofi. Tegese ana artine sing tak kirim nang daleme Pak Erwin. Gue dhisik. Masalah filosofi iki ya halus. Iya. Panganan apa-apa ku? Maknane lho. Oh, maknane. Kowe bola-balik ngomongke kathoke bedah men ditukokke. Ora lho ya udah tenan kok kan. Kok tukokke iki? Tak godaka. Aja diitung Iki janur. janur. Janur kuwi ana artine. Artinya apa? Jababan Nur Cahyo. Welinge Pak Sunitro Ah. tekon kono terus aku kon merdekke nang ngarepe Pak Erwin. Heeh. Iki janur, Pak. Jababan Nur Cahyo muga-muga sing kagungan kersa duwe gawe wiwit nganti pungkasan papane tansah mawa cahya. Apa ngono? Lah iya iki janur. Janur. Bener. Ora nek janur iki ora nang mergade. Ya ora ana cahyane apa no. Iki tegese supaya nadyan mendung cahyane sumunar. Semonar. Heeh. Nah ya, Heeh. padang jagate dhuwur wekasane. Heeh. Lah iki serandam. Serandam jepit. Wis ora masuk. Ora masuk. Wong gaweanmu ming begal ya ora ngerti artine sendal. Sendal ki ana artine, filosofine neng. Gunane. Gunane apa? Sendal kuwi mengko yen teko ngarepe Pak Erwin kon matur ngene lho. Yo. Sendal kuwi werdine Bedine. wong urip kuwi kon ngati-ati. Ah, iya. Mula kon nganggo sendal kaya kowe ora tau do nganggo sendal to. Ora. Nah, Ora. kon nganggo sendal kowe Ah. dicoblos beling utawa paku. So. Ning maknane kudu kuwi. Tak kepiye? Wong urip kuwi yen lakune apik, jujur, Jujur. bener, ora Durungane. ora bakal nemu sengkala. Ora bakal nemu ruh beda. Ana. Kuwi filosofine sandal. Kone Lah, ngene iki yo apa lupa Erwin iki wis rusingan dulu kaya ngene wis ya digo. Halah kakak. Takono Kang apa artine iki, Kang? Heeh, wis ora kalah. kuwi ciduk utawa gayung. Gayo. Heeh. Ciduk utawa gayung. So, Gayung kuwi gunane nggo nyiduk banyu. ayo kena ke biyen mulai aku urung lair gayo iki nyiput banyu ya, Kang. Kowe ngerti artine banyu? Banyu kuwi simbol penguripan. Yo. Wong betah kira-kira kadohan banyu setahun. Ayo modal kok. Ngene iki Setahun kowe ora cedak karo banyu, ora ndemok banyu, ora ngombe banyu, modi ya. Eleh, ora masak nganggo wong banyu. samene kabeh ora wudu jelas mumah. Men ki kene iki jenenge iman kuat, maimin sok sing ora kuat. Aku ora percaya nek ora kuat, mesti ora kuat. Kuwi kanggo nginteri beras. Sawise diteri, Berasnya dinteri, Ah. biasanya gabahe ngumpul nang tengah. Ngumpul nang tengah. Jiko dipisah. Blek. Bisa. Berwane kepinge. Berasnya dipususi, dimasak, mateng, dipangan. Kuwi kanggo milah. Ah. Sing pantes dipangan karo sing ora. Iya. Beras kuwi arep mbok godhog, mbok olah nganti mateng, yen mbok badhok ngloloti. Iki lho. Oh, Kayak kaya iki lho. Kayak ketut bloke iki lho. Mosok beka kayak ketut dadi bloke. gunane nggo ngono. Heeh. Nggo milahke sing pantes dipangan Ah. karo sing ora. Padha karo nggo milahke wong kang becik, wong kang ala. Heeh. Sing dipangan kuwi dipilah supaya ngerti oh iki barang haram, iki Iki barang halal. halal, iya. Gabah kuwi yen dipangan keloloten dadine haram. Penyakit. Oh, penyakit. yen ngono ya tak gambarake yen menungso. Heeh. Dadi tangan tenen ngono. Iya. Nggo mulo, Heeh. nggo njaluk sing apik, Ah. dadi tangan kiwa ngono. Tangan kiwa. Dadi